Allah. Tibalah kita di acara yang kita sudah nantikan, yakni acara pagelaran wayang santri, yang dalam hal ini acara akan kami serahkan sepenuhnya kepada Bapak Ki Dalang Kiai Haji Muhammad Imam Mu'arif, dan yang akan diawali dengan penyerahan lakon oleh Bapak Kepala Desa. Namun sebelum penyerahan lakon dilaksanakan, saya Dewi Maria sebelum penyerahan lakon dilaksanakan, saya Dewi Maria selaku MC mohon izin untuk pamit undur diri. Saya mengucapkan terima kasih atas kepercayaan, perhatian dan waktu yang telah diberikan, dan saya memohon maaf apabila terdapat tutur kata yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu hadirin sekalian. Selanjutnya untuk penyerahan lakon kepada Bapak Kepala Desa, Bapak Misgiono dan Ki Dalang, kami persilahkan, dan juga kepada Bapak Wakil Bupati, Bapak Haji Muhammad Nugraha Purna Yuda, kami mohon untuk mendampingi. Sekian dari kami. Mohon maaf bila terdapat kesalahan. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Pak Dalang wayang menika kula wancani jenengan, kula nuwun lakon Begawan Santri Suci. Monggo Pak Bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahil ahad. Alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Hadratul Muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, tokoh adat, tokoh masyarakat, hadir panjenengan Bapak Kiai Haji Tobroni, Bapak Joko dan lain sebagainya. Panjenengan pun Bapak Bupati beserta stafnya, Bapak Wakil Bupati beserta stafnya, Bapak Ibu Samanta yang diwakili oleh Bapak Haji Sutris. Yang saya hormati calon-calon DPR dan DPR Kabupaten Oku Timur yang telah hadir, yang saya hormati Bapak Ibu hadirin semua, calon-calon penghuni surga, amin. Syukur kepada Allah, moga diaturkan dengan ucapan alhamdulillah. Salawat masalam mugi kunjuk wonten ngarsa junjungan kita semua Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ibu bapak hadirin dan pemirsa yang saya muliakan, hari ini adalah acaranya menyongsong detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia tahun 1945, yang hari ini tahun 2023 bertepatan dengan tahun baru Islam 1445. Ada kesamaan tahun
antara kemerdekaan yaitu 45 dan Hijriyah 45. 4 tambah 5 sama dengan songo. Songo adalah doanya para wali. Para wali. Mengawali pertemuan ini sebelum kula dolanan wayang santri yang akan membawakan cerita tentang Begawan Santri Suci. Selamat jalan Bapak Kiai Haji Tobroni. Kali ini saya mengajak panjenengan bersama-sama untuk membaca sholawat karena Rasulullah bersabda, man sholla alayya anal hadir, barang sopo yang membaca sholawat dimanapun, kapanpun, oleh siapapun, maka tempat itu akan dihadiri oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Pramila semuanya kula ajak sholawat bareng-bareng. Sholawate sholawat sing gampang. Sholatullah salamullah. Mengko Pak. Lek kula dereng ngomong berpacu dalam sholawat ngono aja muni. Aku ngomong gamelan baru muni. Sholatullah salam. Semuanya ala Toha. Sholatullah ala Yasin. Sholawat ini disebut dengan sholawat badar. Badar niku artinya peperangan di zaman Rasulullah. Kalau perang mesti maca sholawat niki. Hari ini tuh delengen gambari para pahlawan gowo tongkat, gowo napa niku bambu runcing yang bisa mengalahkan brem, bisa mengalahkan bedil. Lek wong-wong mriko Pak perang gowo brem, gowo bedil, wong Indonesia cukup Allahu Akbar, cis mati sing gowo brem. Alhamdulillah, brem ngalahno bambu runcing jenengan kan cilik-cilik tapi ngalahno brem. Alhamdulillah. Yang mriki ada Pak Polisi, ada Bapak Babinsa yang siap untuk mengamankan dan mengisi kemerdekaan Republik Indo. Makanya tahunnya 45, 4 tambah 5 niku jenenge songo. Indonesia terdiri dari 9 huruf INDOSIA. Indonesia. Monggo mau selawat. Sholatullah salamullah ala Sholatullah sindene mriki kabeh, sindene ning ngarep. Mbah, sindene ning ngarep. Engko gak entuk sawer bingung. Sindene ning ngarep. Mriki. Iki sing nomor pira? Sing nomor pira niki sinden Pak, senes gawan kula. Nah, sing liko, rene. Ngetok mriki ta. Wangel rama aku megawe jukel wali ngene go ngopeni kowe. Kira wangi ngedan barang itu. Nah, bareng. Sekarang pakai gamelan. Musik sholatullah salamun. Sholatullah salamullah ala Yasin habibillah. Alhamdulillah. Saiki kalau pariki syair jenengan jawab Muga-muga urip barokah. Abang digedhong iki, Pak. Ben krungu swara asli. Jawabe Muga-muga urip barokah. Ayem tentrem lan istiqomah. Malah jawab istimewa barang. Istiqomah. Pineringan rezeki. Kalau mati husnul khotimah bareng-bareng karo Pak Lurah mati ngejak lurah. Yuk musik sholatullah salamullah
sampean dicurigani karo Pak Tekman Pak Sekda. Jarene bojoku nomor loro. Lah aku lho duwe bojo sak meneh gedine iki braya. Meng. Wong kuwi lho nukokne sempak ora ngerti nomere aku. Ayo jawabe E. Jawab kabeh E. Muga-muga penak uri. Amin amin. Ayem tentrem keluar. Muga-muga akeh rejeki. Amin. Muga-muga lunas. Amin. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. salatullah ala yasin. Habibillah. Alhamdulillah. Terakhir jawabannya I. Muga-muga Allah ridho. Muga-muga Allah ngasihi. Muga-muga Allah ngrejekeni. Lamun mati sambut wito. Saiki jawabe O. Ya Allah kula manung. Sing gak jawab duduk. Ya Allah kula manung. Saben dina mung gawe. Ya Allah jujure. Muga-muga Allah ngapun kalau mati munggah su. Sholawat sholatullah dulur para kadang kang menulya pengajian kula lanjutaken kalian wayang santri. Wayang santri. Wayang santri menika wayang kang pakemipun nderek Quran lan hadis, para kitab-kitab salafiyah, Ihya Ulumuddin lan sak penunggalane. Mulane ndek boten nderek pakem wayang Mahabharata. Nyuwun sewu, wayang santri kula mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina yuto angget dirisi. Rupaning kabangsa kendang-kendang kala jengking sak cething-cething sinartan ula welang lan ula weling. Jumbuh dawuh Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Akhiring ayat judul aksara A. Gara-gara
Aksara O akeh menungso padha lali karo Gusti ingkang murbing dumadining jagat raya. Tumrape anak padha lali karo wong tuwa, tumrape wanita senengane kumpul-kumpul mung rasan-rasan tangga. Iki dudu wong kono tapi wong kene ya padha. Khususe wong Sumber Harjo. Aksara U wanitane tambah ayu-ayu tur lemu-lemu. Nanging sithik seneng ngumbar aurat ngumbar pupu, luwih-luwih yen malam minggu cangkruk dhuwur gardu diobrati bae mung payu 10.000 kaping 3. Iku ya tanggamu. Jumudule aksara E akeh menungsa padha lali karo Gusti Pangerane ngaku Islam jebul mung KTP-ne. Masjid dibangun gede-gede tapi sepi sangka penggunine. Ngono jek njaluk bagi bangun dalane. Iki dudu wong kono tapi wong kene. Mula ayo dielingke kanthi pepiling terus. Hoi hoi. La ilaha illallah, la ilaha Assalamualaikum selendang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu selendang? Alhamdulillah kula sehat wal ngafiat. Apa le? Kula sehat wal ngafiat. Oh, amin. Nggonmu ya wis panen. Alhamdulillah kula sampun panen, Kyai. Panen opo? Kula panen terong, Kyai. Ya, lemu. Alhamdulillah terong kula cilik saupil-upil lho, Kyai. Terongmu cilik saupil-upil. Nggih, Kyai. Kuwi ya luwih apik ketimbang upilmu sak terong-terong. Nggih, Kyai. Lah guys sing nguri, slupit, piye kabarmu le? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kyai warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu? Alhamdulillah kula sehat wal ngafiat Kyai. Dina iki awak dhewe suka parisuka ana ing desa Sumber Harjo. Nggih, Kyai. Sumber niku artine ya sumber Terus Harjo. Harjo niku nggih harjo. Artine nggih sumber harjo. Sumbere wong sing bakal kinarharjan pikantuk wahyu saka pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma
Allahumma. Iki kabeh di acara 17-an Agustus sing rawuh nggih kathah ana masyarakat, ana pejabat, panjenenganipun Bapak Yuda Wakil Bupati ya rawuh. Nggih Kyai, wong cilik nyengingi padha kalih kula. Ya senajan cilik tapi iku jenenge Lombok Empling. Nggih Kyai, cilik akeh dawite niku Kyai. Tapi rada medhit kok niku Kyai. Bisa ngomong medhit. Nggih Kyai, wong kula seprono-prene dadi kancane ya ora tau ditukokne mobil. Lah jalukamu mobil, mbok jalukan sithik-sithik wae. Nggih Kyai, matur nuwun mengke mesti mengke. Terus iki pengajian, ngerti enggak hukumnya pengajian? Ngertos Kyai, pengajian niku hukume sunah. Sunah ki apa slupit? Sunah niku lek dilakoni pikantuk pahala. Tapi kalau mboten dilakoni nggih mboten dosa. Oh kuwi jenenge sunah Kyai. Goblok. Salah, Bro. Sunah ki artine susune genah ngono lho. Klambimu lek ngomong. Nggih Kyai, kula ndelengne jamang ibu-ibu niku awake lemu-lemu, gedhi-gedhi ning senengane sing didamel baju sing cilik-cilik mecotot-mecotot. Konangan Pak Kiai Haji Sahri saking pengurus WWJNU. Pak Sahri niku Kiai pengurus NU, tapi lak ndelok wong klambine mecotot, nyawang dosa ra disawang ubadir. Oh ngono. Nggih Kyai. Wis ora usah kesuwen. Kowe saiki ngilmumu wis padha sampurna. Kowe tak tugasno sowan ana ing Mbah Kyai Abu Mansur. Ana kono engko awakmu ngilmune disampurnakno. Ilmu napa Kyai? Ya ngilmu donya, ya ngilmu akhirat. Nggih 17-an Kyai. Dudu lek ning kono dudu 17-an. Kyai, saderengipun kula budal, kula pengen weruh napa makna 17 Agustus. 17 Agustus iki dudu pawe, dudu hadiah londo. 17 Agustus iki 17 kuwi artine sing ndonga sing berjuang ning negara Indonesia niku para ulama sing nglakoni salat 17 rakaat. Lah kok ten bulan Agustus Kyai, enggak bulan September. Agustus niku jumlahe 8. 8 niku donga Rabbi firli warhamni warfa'ni wajburni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Lah terus 45 napa Kyai? 45 itu adalah lambang 4 tambah 5 niku artine songo. Songo niku wulan dina angka sing apik. Mula songo niku aliasi para wali songo sing melok ndedonga. Mula alhamdulillah Indonesia dimerdekakan pada tanggal 17 Agustus dina Jumat. Jumat iku kanggo kumpule manungsa menyembah marang Gusti ingkang murubing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu Indonesia dimerdekakan oleh Allah pas tanggal itu. Merdekani Indonesia pada tanggal itu. Merdeka! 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 Sumpleng goblok. Nggih Kyai. Lek ngoten kula tak nyuwun izin, kula tak budal sowan tengene Mbah Kyai Abu Mansur. Assalamualaikum. Luwih saru meneh ngundang kiai ra duwe rokok. Mentang-mentang dalang kiai sugih wis gak tukokne rokok. Nggih Kyai, mbuh panitiane sibuk karepe dhewe. Malah wau dolan ngene Pak Kiai Joko niku malah piambake teleponan karo wong tuku kayu mawon. Aja kasep, kene wis bah cek baru metu kebule. Nggih Kyai. Dadi kula dikengken kalian Kiai Abu Mansur. Ana apa? Ken nyuwun ngilmu kalian panjenengan. Ngilmu ingkang terakhir sebab kula mondok niku pun 19 tahun. Oh, wis 19 tahun. Nggih Kyai.
Kula pun 19 tahun mondok teng mriki. Dadi kula dikanyuwun ilmu kalian panjenengan. Wis kowe berdua tak wae ilmu sing jenenge ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu apa, Kiai? Ilmu tauhid itu ilmu kanggo menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kaya ana dalile Qul huwallahu ahad, Allahus bareng-bareng Qul huwallahu Allahu lam yalid walam yakul lahu kufuwan. Kula nggih apal Kiai. Apal apa? Nika ayat sing damel golek sego. Ayat apa? Nika sing qul a'udzu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi. Kae kowe ayat nggih golek sego. Nggih Kiai, kapan kula pun maca niku segone metu Kiai. Oh ngono. Ya wis. Ilmu tauhid iki tak paringi ilmu sing terakhir. Kapan sliramu bisa nyembelih ayam ana ing panggonan kang sepi dengan syarat ora ana sing delok, kowe bakal dadi santri suci. Pripun Kiai? Nyembelih ayam tapi gak ana sing delok, kudu ning tempat sepi. Lek iso nyembelih siji, kowe dadi santri suci. Nomor loro tak hadiahi. Hadiahi napa Kiai? Hadiahi tak dadekne mantuku. Ngoten Kiai, kanggo anak sampean. Sing jenenge Putri Tawangsih. Alhamdulillah, entuk bojo, entuk bojo, entuk bojo. Hae, hae. Urung mesti kowe lho. Nggih mboten napa-napa Kiai, sing penting kula sudah bercita-cita dadi mantune sampean. Anak sampean ayu to Kiai? Iya. Apa kowe pengen duwe bojo sing ayu? Nggih Kiai. Lah ngopo kok ayu? Ayu niku kan vitamin. Lah lek sing elek vitanus. Ngawur lambemu. Nggih Kiai. Pokoke kula pengen dadi mantune sampean. Lah kae sing mburi ora pengen, kula nggih pengen Kiai. Tapi kula nggih manut mawon lek entuk bagian nggih syukur, mboten nggih napa-napa. Sing penting sekarang saya nyalon Kiai, lek dipilih ya syukur alhamdulillah. Lek mboten nggih mboten napa-napa. Sapa aslimu? Kula namine Mopit Kiai. Nomormu piro? Nomor kalih Kiai. Partaimu apa? PKB Kiai. Ya wis, mbuh partaimu apa? Sing penting niatmu apik kabeh bakal dihadiahi oleh Allah santri suci. Nggih Kiai kula tak budal. Budal nggih, budal. Gendeng dalem Kiai. Lah kowe budal kok balik meneh. Ngeten Kiai, setelah saya pikir-pikir, di tengah perjalanan kan banyak gerandong, banyak hambatan, banyak gangguan. Mengke kula khawatir kalau di perjalanan kula dibegal karo wong. Loh, kan ilmumu wis akeh. Wis tak wae ilmu kae hisib nasab. Nggih Kiai, hisib kopi. Nggih Kiai sampun. Hisib autat. Nggih sampun Kiai. Tapi niku bagi kula kangelan Kiai. Ya wis nek kangelan kowe tak wae ilmu pamungkas. Ilmu napa Kiai? Jenenge lembu sekilan. Khasiate napa Kiai? Lek kowe dikaplok wong mak ceplok. Sopo iki? Enak-enak ngerokok. Nggih Kiai, hisib kopi. Nggih Kiai sampun.
hizib autat. Nggih sampun Kyai. Tapi niku bagi kula kangelan Kyai. Ya wis lek kangelan kowe tak wae ilmu pamungkas. Ilmu napa Kyai? Jenenge lembu sekilan. Khasiate napa Kyai? Lek kowe dikaplok wong mak plek kowe ketoke wis kenek. Tapi Kyai kurang sekilan. Lek kowe ditendang wong gel ketoke wis kenek. Tapi Kyai masih kurang sekilan. Gelem tak wae kuwi. Kula pikir yen Kyai. Ngilmu lembu sekilan Kyai. Nggih. Dikaplok ketoke wis kenek kurang sekilan. Ditendang ketoke wis kenek kurang sekilan. Kula mboten purun Kyai. Saya tidak mau dikasih ilmu lembu sekilan. Lah ngopo? Lah nanti kalau saya sudah menikah, kula duwe bojo, terus kula ajeng plekono-plekono, ketoke wis kenek. Ternyata kurang sekilan ayo. Kan malah ora ngono goblokmu. Lah kurang sekilan, engko wis tak ngenekno, ketoke wis kenek ternyata kurang sekilan. Bahaya. Wis ora usah kesuwen budal. Nggih Kiai budal. Buto perkenalkan sopo jenengmu. Nama Buto menyet. Opo? Buto kelet. Nenes Buto menyet. Penyet menyet oblok. Opo? Menyet. Oh melet. Buto melet. Nggih Kyai jeneng kula Buto melet. Isim guriku ki sapa? Kalau nama saya, perkenalkan, nama saya Buto Abu Labus. Sopo? Buto Abu Labus. Buto Abu Labus. Nggih, Buto Abu Labus. Penggawean ngopo? Nginceng tiang adus. Atuh. Nginteng wong adus nggih, nginteng wong adus. Entuk ngopo? Entuk barang sing lus-lus ta iya. Tapi nggih brengus ta iya. Lah apa kuwi? Wedhus. Hei, buto-buto. Dina iki aku entuk sayembara. Dile. Kiai Abu Mansur utus para santri-santri sing bakal diadiai putrine sing jenenge Putri Tawangsih. Mula dina iki sampean-sampean kabeh tak utus nyegat Putri Tawangsih aja sampe dadi bojone Buto santri-santri. Cegat.
Kula Putri Dewi Tawangse. Sapa? Putri Dewi Tawangse. Kowe arep nang ndi wong ayu? Badhe mondok teng pondok pesantren. Arep mondok ning pondok pesantren. Kowe kan anake Syekh Abu Mansur. Injih. Dina iki kowe ora usah mondok wong ayu. Dina iki kowe tak dadekne bojoku sing nomor 24. Gelem ya wong ayu? Boten. Gelem? Boten. Gelem? Boten. Gelem? Boten. Yen kowe ora gelem wong ayu, dina iki juga kowe tak kutuk, tak lebokno ana ing sakjroning guwa dadi watu. Gelem? Ampun. Kula mboten purun. Gelem wong ayu? Boten. Wis ditenono, yen kowe ora gelem, tak kurung ning jroning watu. Tumingal sumuruping ratri katimpalan dening metri bumi singkat kucap kacarita Raden Putri Dewi Tawangse dipun kurung kalian gendir penjalin krana boten purun dipun nikahi. Sementara wonten ing negara Lintu panjenenganipun slenteng slupet ngupati golek panggonan kang sepi untuk menyembelih ayam yang ditugaskan kiainya. Untuk mengisi waktu perjalanan panjenenganipun, monggo sami-sami kita dengarkan pituah dan petunjuk saking Hyang Bau Reksa Kabupaten Oku Timur panjenenganipun Wakil Bupati Mas Yuda. Bagian iklan. Jenenge iklan niku mboten suwe nggih. Slepet ilang. Enak dalange ambekan rokok terus karo ngopi kene ngoceh sampeyan. Tapi sampean nembe ningali niki nggih, wayangan model ngaten niki nggih. Pripun niki? Saya nemu mboten? Pak Dalang sesuk diundang neh lho. Aja diulangi lho Pak. Saya napa saya kok dari wong mati. Yo ora ngono. Sampeyan mikire tekan kono. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Ingkang kula hormati para alim, ulama, khususipun Desa Sumberharjo ingkang tasih teng mriki niki enten Mbah Yai Imam Rosidi, Yai Joko, Yai Dicik Saroni saklintune sing boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Yang kami hormati para unsur TNI Polri yang sempat hadir, Bapak Babin,
Babinsa, Babin Kamtipmas, Pak Camat, Camat BMT beserta seluruh lurah se-Madang Timur yang sempat hadir. Yang kula hormati para OPD, kepala OPD yang mendampingi saya, ada BPBD, ada Dignas, ada DKP SDM, ada yang hadir juga para napa nggih nyebut kene, para nek kula nyebut calon pripun angsal boten, para calon-calon penghuni surga. Lah piye anggere pas arep kampanye ngomong apik kabeh kok. Ya kan arep bantu masyarakat kabeh. Semuanya yang tidak bisa saya sebutkan dari DPR RI sampai DPR Kabupaten, insya Allah kabeh sing duwe karep yang punya hajat di tahun 2024 dalam pemilu legislatif dikabulkan oleh Allah dadi kabeh. Wa amin ki ngono lho, dongakne jadilah. Masalah nyoblos iki keri. Dongakne amin. Para warga masyarakat Sumberharjo sak piturute, tetangga sebelah desa juga yang sempat hadir, mungkin yang hobinya nonton wayang, mungkin kecilik wayang kok ngene iki. Ngomong ki arep wayang golek, kok ya wayang golek memang. Tapi ceritane kok ngaji. Semuanya yang insya Allah kita semua ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jenenge iklan rasa kakeh. Pertama mari kita bersyukur Bapak Ibu sekalian. Bersyukur, syukur apapun yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Bersyukur. Bersyukur itu artinya apa sing wis diwehne karo menungso, karo sampean, kula sampean padha. Lek urung diwehne karo awake dhewe bukan milik kita, rasa disyukuri. Siji, sehat. Lho sampean lek ora sehat ora tekan kene lho. Arep mangkat mau terus lara boyok ora tekan kene sampean. Mari kita bersyukur kepada Allah. Apapun alasannya, tidak ada alasan untuk tidak bersyukur kepada Allah tentang nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada kita. Salawat serta salam mari kita sanjungkan garibaan Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita nantinya diakui sebagai umat Nabi Muhammad dan akan mendapat syafaat atau pertolongannya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, malam hari ini kula diundang Pak Lurah. Biasanya lek Pak Lurah, Pak Kades niku ngundang pejabat ora nek liyane. Walaupun kula wau dereng dugi mriki, tapi ngertos napa sing dadi hajat asline. Niki kan gur kamuflase ngono. Kades ya enek-enek wae. Napa sing disampaikne ketua panitia, napa sing disampaikne Pak Kades terkait dalan niki sing ngajeng niki wau. Semuanya itu enten prosesnya Pak. Lek cara Pak Dalang niku pemerintah niki sanes napa tukang sulap. Misalnya jenengan lek tukang sulap niku kan cepet Pak, Bu. Bim salah bim teng jaluke apa? Jedul. Ngoten toh. Nah, sekarang Sumberharjo yang sekarang tahun ini sedang digarap jalannya adalah yang Cerak Pasar. Niki jenengan geni ngali toh. Enten watu ditumpuk-tumpuk niku. Ini ku mangke jeneng di dalane diapiki riyin. Masalah napa kok napa mriko riyin? Masalah niku jan parah. Diriyin nggih. Tapi insyaallah sing niki nggih. Tapi sabar. Lho Pak, sabar ki kapan teh? Ora nek enteke takon Pak Yai.
Ketika sabar ada batasnya berarti sampai ora sabar. Jenenge sabar ora enek watese, ora enek batasane. Tapi insya Allah lek niat ini memang apik dan rezekine memang rezekine teko sampai di Sumberharjo, mudah-mudahan segera terlaksana. Aku ora janji. Masalahnya kok aku janjeni sampai nagih terus bendino nang omah. Pak sampai jereke wingi sesuk. Lagi wis sesuk, ya sesuk neh. Lah kan jereke sesuk. Lah sampai teko saiki apa dina iki? Kan berarti sesuk. Sesuk sampean teko meneh. Lah saiki apa dina iki? Ya sesuk. Kan ngoten. Jadi insyaallah kita semua berdoa yang terbaik. Karena ternyata orang mung Sumberharjo sing jalane njaluk diapiki. Saungu Timur jaluk kabeh. Mulakno kuwi mau sing disampaikne sinten? Pak Sutris mewakili beliau Ibu Ajah Samantha Tifani. Aku wani nyebut beliau itu ketua Kormi provinsi, aku wakile kok. Wani nyebut. Apa yang disampaikan beliau bener, ora sanggup lek guru Pak Bupati tok. Kudu direwangi wong akeh. Lah aku kula misale ngrampungi Saungu Timur, bah ya mumet lho, Mbah. Bayai. Lah mohon maaf nggih, niki mboten curhat lho. Lah sak desa wae lah, Pak Kades. Rembukan apa Musrembang lah sing penak. Lah kuwi karepe mesti wong siji beda karo wong liyane. Kuwi lho sak desa. Lah aku lho Saungu Timur ujung kono bah njaluk kabeh ya Allah. Penak Pak, yo ora sementing dilakoni. Urip ki mak kuncine sementing dilakoni, rasa kakek dipikir. Dipikir tapi aja nemen-nemen. Lek sampai nemen mikir kaya aku lho, sing nom rambutnya putih ya gitu. Gara-gara mikir ke sapa, mikir ke sampean asli. Kula sakderenge dadi wabu nggih rada putih tapi mboten kathah. Begitu dadi wabu kok ayo putih kabeh. Padahal sing nom. Lah ngene ketok tuwek terusan. Wong jereke angger wanis metu wis tuwek. Jadi itu Bapak Ibu sekalian terkait masalah jalan kita berdoa bersama insyaallah. Tadi saya tanya Pak Kades wis dileboni juga di Musrembang kemarin tahun ini terakhir. Tapi yo gantian ternyata Pak Kades liyane kae yo do njaluk. Wingi Kades, wingi urung suwe Kades Tanjung Mas yo njaluk dalane batas pasar tekan Tanjung Mulia. Padahal wis tak tahun iki ya wis tak cor tapi sing tembusan napa saking Begas Tunggal dugi saderenge pasar. Yo jenenge menungso iki rek enteke karepe enak. Lha wis duwe bojo siji njaluk loro. Ora percaya takono dalange. Dalange papan. Lho. Jadi memang sifat manusia niku mboten enten puase. Nek niki wau cerita niki wau wayang. Wayangan niku kan tradisi gitu. Ya zaman karena itu yang membawa hidup waktu niku teng Pulau Jawa agamanya Hindu Buddha. Bagaimana Islam mau masuk waktu itu? Enggak mungkin kayak saiki. Kalau zaman dahulu waktu itu Pulau Jawa adalah Hindu Buddha, tiba-tiba kita ngadakan pengajian ngatus niki digebuki wong akeh. Bagaimana melebur menjadi satu lewat wayang? Lho saiki wayang macam-macam iki mau orang go jejer. Kalau pakemnya itu buka awal wayang kan jejer Pak nggih. Iki mau ora jejer langsung goro-goro. Ndang rampung biasanya. Bayarannya gendang. Ndang mulih. Amin. Masalahnya atuh Tumijaya adalah. Tetapi ini akan banyak pitutur. Ini yang diangkat niki wau judulnya apa? Adalah Begawan Santri Suci. Begawan Santri Suci. Cerita bahwa mendapatkan untuk menjadi seorang pemimpin niku akeh godhone. Niki wau buta-butane 3 medal. Sing tukang ngintip siji. Sing sijine mau tukang apa kan? Lho itu kang inceng siji sing sijine mau sing ora iso ngomong kamu lho.
Apa kerjaan kayak mau Pak? Adu-adu. Tapi Bapak Ibu sekalian, sadar mboten sadar, niki belajar tentang diri sendiri nggih. Ternyata sifat buta niku enten di dalam hati kita masing-masing. Ada. Sampai rangakoni terserah. Tapi ada. Bentuke kados napa? Ketika contoh mawon nggih, insyaallah mriki mboten enten. Ana rondo nganggur niki sing lanang wis mulai. Ana nganggur engko sing Sumberharjo niku Pak, sing urukan wau, pasir kali koral. Niku biasane buta kadang jikuki sithik-sithik. Lho ya empuk kok jenenge buta. Kenapa? Buta iki dilambangke mesti lambene amba. Mesti lambene gede. Karena buta niku kan saking aturan napa niku napa-napa kersa, buta. Napa-napa kersa ya apa diimbat. Ana pasir nganggur diimbat. Tak lah aku sing parah meneh iki lho santunan nggo wong diimbat. Ora buta. Lah jatahe wong dijikuk, alah wong kae wis ora dikeki nggo aku wae. Ini buta. Maka dari itu sifat buta itu ada dalam diri kita. Lah Bapak niku saged dilangi mboten? Kalau sifat buta hilang dari kita, dari diri ini, wong kira ndek nafsu, sampean tau ndelok wong ra ndek nafsu. Kon ngopo-ngopo mo, tawariki mo. Lah ora ndek nafsu. Yang bisa kita lakukan sekarang adalah memperkecil sifat kebutuhan awake dhewe. Niki belajar. Sing biasane sok ngintipi mau buta niku saiki ngintipi lek wingi matane loro ngintip, saiki ya tutup siji. Niku kan ngurangi. Tapi yang ngintip siji ya tutup siji ya. Nek loro ngene iki deleng ya. Delok ya. Sing biasane mohon maaf, ini untuk perbaikan diri kita sendiri. Sing biasane salate mrutal meratul 5 waktu niku ya biasane gur entuk 2 waktu. Niku maghrib kali isya. Ya saiki nambah siji. Nah niku dikurangi sifat butone awake dhewe. Kalau dihilangkan nggak mungkin kayaknya. Tapi sifat buta itu bisa dialihkan menjadi sifat yang baik. Misalnya, niki kula nggih matur kali Pak Yai angsal mboten. Sifat elek niku, iri niku kan sifat elek napa apik, Bu? Elek ya. Tapi iri itu ada yang baik, Bu. Pak, ketika kita iri dengan orang yang hafal 30 juz kita iri, ini ku apik, Bu. Nggih mboten? Ketika kita iri dengan, wah aku lek dadi kiai kaya ini iso, kudune iso, iri tapi dalam hal yang baik, boleh. Asal gini, iri dalam kebaikan. Jadi sifat iri itu adalah sebenarnya nggak boleh, tapi kalau sifat iri itu dilarikan ke kebaikan, insya Allah asal. Iri wong kai ilmune akeh, boleh dan harus malahan nggih. Jadi kula ngajak di momen bersih desa niki sekalian memperingati Suro Muharram, sekalian memperingati Agustusan iki ajane apa jenenge kadese sampean iki kabeh dirangkep dadi siji ngene iki apa ya rada ngirit ngono to. Lah carane dadene siji ya bersih desa. Ya Agustusan, ya, wayang santri itu mesti lebih murah. Gamelane wae Pak Kades. Lah aku yo ngerti. Di momen yang baik ini mari kita belajar mempelajari diri sendiri mawon riyen. Mboten usah ngomongke wah berarti lek sifat buta sing diaturke Pak Wabub wau niku berarti wong kae duwe sifat buta. Ora usah dudinge diwalik rene lek jenenge duding iki sing papat marahi ning gone awake dhewe.
Mulai dari diri kita sendiri rasa duding wong liya. Termasuk kula nggih ngoten. Wong biasane aku entuke bulan iki sakmene kok iki kok luwih sithik. Pasan tak hitung-hitung meneh nek potongan. Aku nyilih bang. Ngoten lho. Jadi belajar, yuk kita belajar untuk memahami diri sendiri bahwa ternyata dalam diri kita manusia pribadi ada sifat buta yang harus kita perkecil nafsu kebutuhan kita. Termasuk kula niki, mboten ngaturi jenengan mawon, termasuk kula nggih. Karena sifat buta itu kalau tidak dibatasi niku wah ngeri. Dan saya rodok cerita sithik Pak Dalang tentang niki enten ceritane riwayat tentang penciptaan hawa nafsu. Nafsu niku diciptakan oleh Allah. Dan waktu pertama kali ketika diciptakan oleh Allah nafsu niku, Allah bertanya, "Hei nafsu, siapa engkau, siapa aku?" Apa kata nafsu? "Aku adalah aku, engkau adalah engkau." Nesu. Gusti Allah nesu. Dikerangkeng lebone neraka 100 tahun biar. Aku iso rada dalang aku. Begitu 100 tahun tok neng nafsu ditakoni meneh ngarepe Gusti Allah. Nafsu, kowe sapa aku sapa? Isih jenenge nafsu kok. Itu sampai 3 kali. Saya adalah saya, engkau adalah engkau. Terakhir nafsu dimasukkan ke dalam neraka yang isinya di situ adalah puasa. Tidak dikasih minum, tidak dikasih apa-apa. 100 tahun nyerah. Akhirnya dipanggil lagi bahwa ditakoni pisan meneh. "Hai nafsu, siapa engkau, siapa aku? Aku adalah ciptaanmu dan engkau adalah penciptaku." Ngaku akhirnya. Jadi nafsu itu hanya akan kalah dengan puasa. Lek sampean kira-kira wis mulai sampean punya nafsu yang buruk ndang poso ngono wae. Nggih. Niku ternyata itu ada riwayatnya dan saya insyaallah bener niku. Wong kula lek ngaji nggih ning emperan kok iki. Biasane kanca-kanca ning jero musala kula ngemperan tapi ngrungokke. Jadi itu penciptaan nafsu memang dari penciptaannya pun sudah ngeyel. Jadi lek sampean punya nafsu bagus, nafsu jeleknya kita perkecil. Ya, kita semua Pak Kades, seluruh masyarakat Sumberharjo kita sepakat aja. Saya tak tanya. Langkut mangke dijawab untuk para masyarakat Sumberharjo. Sampean sebagai masyarakat mau tidak untuk nurut dengan kadesnya dalam hal kemajuan desa? Gelem mboten nurut oleh Pak Kades? Mboten. Pak Kades saya ganda takoni sampean. Sampean sebagai Kades sing di wilayah iki gelem purun apa mboten jenengan napa niku memenuhi seluruh keinginan masyarakat Sumberharjo? Purun mboten? Wis cukup kuwi. Nek masyarakat karo pimpinane wis klop aman. Insya Allah Sumberharjo rasa nganti suwi-suwi akan berubah menjadi lebih baik yang di masa yang akan datang. Karena kuncinya guru kuwi kok ora nek liyane. Masalah angger Kades karo masyarakat rakur, mbok sampai kapan ora bakal maju desane. Percaya lho kowe sampean. Iki kula pun penelitian nih. Lek Kades karo masyarakat rakur, lah mbok hebate kaya apa lho? Tak delokne ora bakal maju. Tapi lek kompak walaupun isine gur ya wong seeneke tapi kompak dadi. Termasuk niki sing ajeng nyalon karo sing arep milih kudu kompak. Ya ora ngomong to aku sing nyalon iki luwih tuwek kok aku kawani ngomong. Pak Sari, Kang Subur, sapa meneh? Kang Muklis, Mupit. Apa meneh? Lah tuwek kabeh aku ngomongi wong tuwek ya. Wah.
Sing penting ngene, lek masalah sing pilihan-pilihan kuwi kula namung pesen ji loro kalih mawon. Sing siji nggih, siapapun yang punya niat baik terhadap desa ini ya dipilih. Ono siji. Sing nomor loro, masalah pilihan boleh beda, tapi sampean karo tangga aja sampai ora akur gara-gara beda pilihan. Setuju? Wis ngono wae ora sakakeh. Napa meneh niki? Padahal ampun telas kopi nih jenengan. Oh ya lanjut. Mau panitia ora butuh duit ngono, sing penting dalane dicor ya aman aku. Lah yo mau ngomongin ngono lek aturne mboten tek sepinten, tapi sing penting dalane insyaallah. Insyaallah lek kula ngomong nggih disi kersane Gusti Allah malah dadi gawe kula mah. Insyaallah. Dadi rasa disumbang ya. Tapi mesti diomong sak sumber harjo aku lek ra nyumbang bengi. Mesti. Sesuk lho mesti dadi omongan ning tangga-tangga. Pak Wahid teko ngomong tok rangkai apa-apa. Apal-apal aku wis to. Ngene. Pak sampeyan iki ngene. Aku ya apa? Saya tahu yang kalian mau. Iya. Tapi aku njaluk siji. Sampeyan kudu ngerti apa sing tak karepke. Ngono wae ya. Halo. Ora usah didelok isine lek mau disebutaken, insyaallah berkah ngono wae ya. Iklan selesai, saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang tumingal tan kocapo rikala slenteng slupit podo ngambara niat ingsun nyembelih ayam mamula para santri teka niat nyembelih ayam. Monggo ingkang badhe katuran dahar. Lho, wonge wis entek dibubar iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iki panggonane wis sepi. Tak sembelih ayame. Bismillahirrahmanirrahim. Kelekek. Tolong, tolong, tolong,
Sopo kaya ana wong bengok-bengok tulung-tulung. Tulung anak kula. Kok enek wong bengok-bengok tulung-tulung kaya sopo ya? Kok enek wong bengok-bengok tulung-tulung iki sapa iki ning jero iki? Assalamualaikum, sampean sapa? Aku Putri Dewi Tawangse. Lho, lah kok ana ing jero gua? Injih. Ngopo kowe ning jero gua? Kula kinebetaken Sapa sing nglebokno? gentir menjalin. Oh, sampean dilebokne kendir penjalin. Terus saiki karepmu piye? Kula pengen ditulungi. Oh, sampean pengen ditulungi, sampean pengen metu saka jero gua. Injih. Ya wis tak tulungi. Yen ngono kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim tak buka gulung-gulung. Ora kuat. Ora kuat. Kang Slupit, aku ora kuat Kang Slupit. Ana apa di? Tulung ana kae ning jero gua ana wong sing njaluk tulung. Sopo sampean? Sopo sampean sing ning jero gua? Kula Dewi Tawangse. Bener njaluk tulung. Injih. Engko opahe apa? Saumpami niku cewek napa perempuan kula dadekno sedulur ira. Oh, lek sampean, lek aku wedok dadekne dulur. Nggih, Lek aku lanang. kula dadosaken bojo. Oh, sampean ngarep ngepek aku bojo. Inggih. Ya wis, pancen ngono tak tulungi. Bismillahirrahmanirrahim. Sirahku sangka Baitullah, rambutku sangka wesi, nuk biur tan ana krasa, sang getak miling mati sira. Tak tulung. Ora kuat. Dikala Bocah-bocah slunteng slumpit ora kuat. Mula muncul wewisik kang maringi petunjuk. Gunung sak pirang-pirang ora bakal ana sing kuat nulung. Iki sing kuat nulung kuwi para punggawa. Itu yang bisa nolong adalah pembesar-pembesar kerajaan. Mula sangka iku tak jaluki tulung jebol gunung panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Camat lan Bapak Wakil Bupati Kabupaten Oku Timur. Endi bawangane tulung ana? Dumateng Bapak Kepala Desa, Bapak Camat lan Bapak Wakil Bupati temudi dahar nggih. Oh nggih. Kangge nunggu panjenenganipun Bapak Bupati lan Bapak-bapak DPR ingkang badhe nulung cabut gunung
Monggo dipun tembangaken lagu rumiyin. Monggo Bapak Kepala Desa menawi badhe paring pangendikan dipun aturi minggah wonten panggung. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki sabadanipun niki wayang niki panjenenganipun putranipun Bapak Kiai Abu Mansur niki dipun penjara kalian gendir penjalin. Lah samangke bakal dipun buka gunungi kelawan pawongan Pamangkupraja ingkang mengke mijil atau keluar santri suci, santri yang menguasai ilmu tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kalian nunggu niki pengumuman bahwa kula saking Pondok Pesantren Wali Songo niku gadah kenang-kenangan kagem panjenengan berupa jamu yang bisa untuk menyembuhkan penyakit encok, pegelinu, rematik, asam urat, gejala kencing manis niki enten contone. Nah, sak mangke lek jenengan mundhut langsung dipun buka tutup botole, mengke langsung dipun dongani sareng-sareng ing pamungkas. Ngeten iki contone. Lah niki pun dipun asma kalian doa sholawat nariyah, mengke lek enten tanggane jenengan sing kesurupan utawa kenging sihir niki saged dipun lantari minumi jamu niki. Mengki santri-santri kru kersane keliling teng panjenengan, jenengan keliling mawon. Jamu niki gratis, mboten usah tumbas, mboten usah ditumbas, namung diparingi mahar mawon untuk ganti tutup botol 1.000 rupiah, kanggo cape 1.000 rupiah, kanggo ganti botole 2.000 rupiah, kanggo isine 5.000 rupiah, dadi jumlahe 15.000 rupiah. Ingkang ikhlas kangge Pondok Pesantren Wali Songo. Monggo. Astaghfirullah Rabbal waraya, astaghfirullah minal monggo kru keliling. Dengan niati sedekah Pondok Pesantren Wali Songo. Niki enten piyambak sing anu niku. Teng mobil nggih. Nggih, teng mobil. Niki Astagfirullah minal khata. Pak Lurah diaturi Pak Bupati sak rombonganipun kangge tetulung. Panjenenganipun Pak Yan Haji Yanto Rengging. Monggo Pak Haji Yanto Rengging diaturi suka parisuka wonten panggung Gembira Loka. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khata.
Panjenengan minggah nek mboten minggah mboten kiat ngangkat gunung niki. Berat niki nggih. Tadi monggo Pak Nggih. Ustiono. Diparingi sambutan sin monggo. Monggo Waluna. Paling ngertosi Bapak Wakil Bupati lan Bapak Limpunipun monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Qala sahbi salistari wa sinamri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli ma ba'du. Yang terhormat Bapak Wakil Bupati Oku Timur, yang saya hormati para kiai, sepuh dan sepuh, tokoh masyarakat, tokoh adat Desa Sukoharjo, yang kami hormati teman khusus Bapak Kiai Haji Muhammad Mu'arif Kidalang dari Tumujaya, yang kami hormati ibu-ibu muslimat fatayat yang hadir dan seluruh calon anggota dewan yang hadir pada malam hari ini, terkhusus yang mewakili Ibu Santa, anak beliau Bapak Haji Manduru, yang diwakili oleh Bapak Sutris, serta seluruh masyarakat yang hadir baik dari Sukoharjo maupun Sukoharjo yang kami hormati, serta rombongan wayang santri, para sinden dan yogo juga kami hormati. Pertama, paling utama, marilah kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah SWT yang mana pada malam ini kita bisa berkumpul bermujah di kediaman ini dalam rangka memperingati satu Muharram dan dirangkap 17 Agustus 45. Tentunya pada malam ini kita diberi nikmat sehat, tidak ada sesuatu hal apapun, dibarengi dengan bersih desa. Tentunya pada malam ini kami sangat berbangga bisa hadir seluruh jajaran Bapak Bupati dan anggota calon dewan dan seluruh masyarakat, para kiai yang hadir. Kami ucapkan terima kasih. Kita saya keproyo untuk nyambung silaturahmi. Tentunya nyambung silaturahmi ini untuk bersama-sama berniat membersihkan dirinya masing-masing. Jadi bersih desa, Pak Dalang, kami punya niat supaya masyarakat Sukoharjo ini dibersihkan hatinya. Tadi sudah disebutkan oleh Bapak Wakil Bupati, kebutuhannya dikurangi. Kalau hilang katanya tidak bisa, minimal sifat kebutuhannya dihilangi, dan semoga membersihkan segala keruwetan-keruwetan Pak yang ada di Sukoharjo ini, dan termasuk para petani yang susah nanam padi. Insya Allah kita aman, nyaman, hasilnya berlimpah riah, dan tidak lupa dengan zakat nyawa. Amin. Bapak Ibu ini yang menghormati, di Sukoharjo ini saya keproyo Pak Dalang. Jadi antara masyarakat, para alim, para ulama, umarok bersatu Pak. Insya Allah sepanjang kami pegang Sukoharjo ini, walaupun sedikit ada perubahan Pak. Contohnya pasar hewan, insya Allah di Oku Timur terbesar Pak, pasar hewan di Oku Timur ini. Dan saat sekarang kami sedang membangun GOR Pak, gedung olahraga seluas 12 x 24. Alhamdulillah. Insya Allah kita sama-sama doakan nanti tahun 2024 insya Allah selesai GOR ini, bisa digunakan oleh masyarakat. Lupa nih ketua saya nih, senior saya Pak Haji Sahri dan seluruh kades yang hadir, terima kasih. Dan Pak Yanto Ronggeng, penggiat seni di Oku Timur. Pak Dalang, Pak Yanto Ronggeng ini perlu direkrut Pak, beliau itu senior seni. Nggih Pak, niku bolo Pak. Bolo ya. Bolo. Tapi ampun bablasan Pak Yanto. Jadi Nggih. rikala kula lomba seni ten Indosiar Nggih. tahun 2015
SMS terbesar dari Sumatera Selatan, sponsori Pak Yanto Rengking. Oke, amin, alhamdulillah, amin. Dan berikutnya Pak Dalang, kami mohon mumpung kita kumpul, Pak Camat ada, Pak Bupati ada, segera dibentuk lesbuminya Pak di tingkat kecamatan. Mau di SK-kan dan nanti di tingkat desa. Karena ini menyentuh sekali Pak. Oke. Karena orang hidup ini tanpa seni nggak indah, nggak imbang. Minimal ngurangi stroke Pak Yanto. Oke. Saya kira itu saja Bapak Ibu yang hormati. Kalau ada salah kata dalam cara sambutan ini, kami sebagai manusia biasa, mohon maaf kepada Allah, kami ampun. Saya kini Taufik Hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Bupati, kula aturi jumeneng wonten ngajeng. Soalnya ini kan lagu khusus penting jenengan Pak Bupati. Pak Wakil Bupati. Ada lagu khusus untuk Bapak Wakil Bupati. Ini diciptakan oleh Pak Kiai Sahri dari Sumedang Sari. Ya. Jekutu nih. Anjay. Nyuwun Niki perahu, lagunya lagu perahu layar. Maka diciptakan untuk Bapak Wakil Bupati. Nah kita sama-sama dengarkan diselingi lagu-lagu ini. Monggo kali ketulung mentosi Pak Wakil Bupati. Nggih. Monggo ketulung. Oh, Pak.
sugeng dalu Mas Lenteng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare? Sehat walafiat Pak Yanto. Lur lanangku. Mira pradangga waranggono muslimin muslimat nggih sedaya mawon nggih. Nggih. Alhamdulillah walaupun suasananya separuh sudah pulang, ternyata toh masih ada yang cinta dengan pagelaran nopo wayang santri ingkang dipun asta dene Al Mukarram Kiai Haji Muhammad Imam Mu'arif. Amin. Aku kaget Pak Sahri, Ketua NU, si sinten yo? Pak Mupir, Pak Subur, Pak Sutris yang mewakili, yakin semua yang saya ucapkan ini nantinya akan mewakili ke dapil masing-masing. Amin. Ning ojo lali aku ku Amplokono. Ini mulai ya dah. Ini Bapak Yuda juga belum pulang. Tadi begitu makan katanya, wes nggih munggah nggih, gampang ku amplope. Alhamdulillah. Jadi monggo, aku yo heran karo Pak Misjono ini. Tadi disampaikan oleh Bapak Wabub memang orangnya unik, seneng muri-muri kebudayaan Jawa. Wayang santri, oke. Campur sari monggo, reok monggo, gitu. Nek gedek no. Saya heran, aku ngene iki kan kudu amplop. Iya. Jadi nuwun sewu Bapak Ibu hadirin sekalian. Bapak Kiai Haji Imam Mu'arif ini dulu satu pondok kali kula niki kan pondoke goblok niki. Beliau di dalam pondok, nek kula di luar pondok. Jadi kasih kiambake mboten lepas sarung Pak Sari. Kalau saya pakai ini. Niki nyun sewu Pak Yanto, nyun sewu Pak Wakil Bupati sampun rawuh. Niki nyun sewu enten request Pak Wakil Bupati bahwa Slenteng Slupit menika boten kuat jabut gunung. Ranten teng gunung niki wau ada makhluk yang dipenjara. Jadi nyuwun panjenenganipun niki gunungnya enten 5. Nyuwun Pak Wakil Bupati, Pak Lurah, kemudian Pak Sutris dan Pak DPR kalian Pak Haji Sahri. Nyuwun niki enten gunung 5. Nyuwun dipun jebolaken karena ada yang terpenjara. Monggo silakan. Gunungnya enten 5. Gunung siji 500. Pak Lurah aturan matur nembah nuwun. Monggo Pak Lurah. Pak Sutris. Monggo Samanta monggo diatur. Sing mriko sing gak bolong. Sing bolong niki gambare NU Pak Haji Sahri. Iya, Pak Haji Sahri. Tasik setunggal Pak Subur, monggo. Pak Subur, mana Pak Subur? Pak Subur. Sing bolong, Sing NU Pak Subur. Alhamdulillah. Ayo, yes. Ijik siji. Ijik siji urung kecabut, jabut bagiane Pak Yanto Rengking. Ya. Nyabute 100.000 ya. Mboten usah. Oh, betul betul. Iya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga Sura Dura Jaya ningrat lebur dening pangastuti. Muga-muga masyarakat Sumberharjo
lebur saking musibahipun Allah Subhanahu wa taala. Sih. Alhamdulillah. Aku urung lega. Aku urung lega Bu. Bukan berarti aku garap kiai ini mboten. Pripun? Aku tak njaluk lagune siki. Sawangan. Oh, lagu sawangan. Ya. Enggak. Aku ya iso wis disawer. Sik, iki enek titipan iki. Kok ya. Sedekah ora sawer. Ya, mengko nunggu Pak Subur metu. Yuk, sawangan. Ya, nek monggo mandek ya. Ya ben kerja, ya, deh. Para derek-derek monggo ampun bubar rumiyin. Ampun bubar rumiyin, Bu. Iki mengke enten pamungkasing carita nggih punika tauhidipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo. Lagu sawangan, Pak. Nggih, sawangan nggih. Di sawang monggo. Kurang sholawat uripe ora bakal berkah sholawat marang kanjeng Nabi Muhammad selamat dunia selamat akhirat sholawat ayo Gusti Allah wae sholawat ayo malaikat wae sholawat sholawat sampai mati aku tak ngetes dalange bengi iki neng Sumber Harjo ana desane bapak wis kian ta. wah pinter tenan Ya. dalam rangka Bersih desa masyarakat adem ayem suko pari suko. nah tak sawe sedekah Ayo mantap. lho Matur nuwun Le. Ya. 100.000. Terus. kabeh sedulur sekabehane Amin. aja lali marang salat wajib dinamah salat sunai ayam mantra tantangan sampean neng wong tuane sampean dikei jeneng tetengen Muhammad Haji Imam Arif. Muhammad Imam Nggih, isih enek Pak Yai lho nggih. Artine Imam Arif ki apa jane? Lek Muhammad Imam Arif. Napa lek sampean ngerti? Lek jeneng sampean kula ngerti. Yanto Rengging. Coba. Yanto, iyan niku kehidupan, to niku sing ditata. Dadi kehidupane kudu ditata. Walaupun biyen ora kena ditata. Senengane ngalor ngidul dolan, sing dipangku biduan.
Cara saiki mangku pura. Ting wis tobat munggah kaji eling karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sayai. Lah Imam Arif napa bareng nggih? Karena kalau imam itu kan pemimpin Pak Lurah, pemimpin yang agama nggih beliau itu. Amin. Seko aksorane M. M apa Mas? Manut. Manut. Heeh. Jumbuh karo kahanan lho niki. Ya. Terus mu urusannya gampang Pak Yai. alhamdulillah ngurusi bojo, ngurusi santri, ngurusi umat sip. Arep sing ngrungokne kursi-kursi ben Pak Imam Muarif iki rengge iki kena digawa ning Bengkulu iki. Kathah nih. Alhamdulillah. Teng sebuti banyak jeng tanggal selawe. Mu. Terus Ayo. Aneh. Hati-hati di dalam melangkah loh. Amin. Terus hati-hati ya Mas. Terus R. Ora tau gelem ngarani Pak Yai bayare piro manut. Isin ngarani ya. Manut pasrah. Lah kursi do guyu ya. Para kursi ingkang kula hormati, para kloso ingkang minulya. Terus napa? Imane kuat senajan bodhone wis telu. Enek sing ayu meneh isik napa? Alhamdulillah wiwit tahun 95 nganti saiki bojone ya mung siji iki. Amin. Terakhir nggih sampai alur ceritane masuk. Kangge kula sing pun paham tentang dunia keagamaan. Moga-moga Pak Lurah Misgiono ini perlu dikembangkan. Para Wiro Pratangga sok disetel. Masuk. Karena nopo wayang santri ini obat stres. Artinya stres niku kaya kula riyen kok ora biyen-biyen ngono nindakake perintah Gusti Allah. Sawahe utuh Pak Yai. Pun ngoten mawon. Monggo matur nuwun. Kabare sawahe wis ilang wulung bau. Wah, nggih tesik niki baune wong wedok loro wekku loro sik batang bau. Nggih wong loro. Nggih matur nuwun jane kula tesik kathah ingkang badhe kula aturaken. Monggo di dalam Imam Muarif bukan berarti saya merusak tatanan yang sebenarnya malam hari ini saya akan bergabung untuk menghidupkan wayang santri. Mudah-mudahan Pak Misgiono desa yang dicintai oleh masyarakat yang jenengan, sing jenengan emban, desa ini akan menjadi desa yang beriman, bersih, indah, aman dan makmur di bawah naungan jenengan nggih. Ojo lali nek aku bali amplope. Monggo, yuk sekor. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selupit nggih Kiai. Lah pitik mundi? Pitik kula sampun kula sembelih Kiai. Iso nyembelih? Sampun Kiai. Ya wis, kono memburi. Waalaikumsalam warahmatullah. Lah pitikmu kok ijik mbok gawa? Nggih Kiai. Kula pun munggah gunung, kula sudah turun gunung, kula munggah kali mencari tempat yang sepi. Ketika kula ajeng nyembelih ayam tapi selalu ada yang melihat. Wis tau meneng ngotik rasa ribut. Ayame arep tak sembelih tapi kula selalu dibuntuti. Iya ya Dik meneng ngotik. Lah sapa sing buntuti sampean? Perasaan kula Kiai ketika kula dhewe ana sing nomor loro. Kula nomor loro karo pitik niku enten sing nomor 3. Lah sapa sing nomor 3? Sing nomor 3 niku Gusti Allah. Pramila saya tidak bisa menyembelih ayam, aku munggah gunung ana Gusti Allah. Aku mudhun gunung ana Gusti Allah.
di mana-mana ada Gusti Allah, neng gunung ana Allah, neng kali ana Allah, neng segara ana Allah, ngendi-ngendi ana Allah. Bareng semuanya. Neng gunung ana Allah, neng kali neng segara ana Allah, neng ngendi-ngendi ana Allah. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jadi ketika kamu di mana-mana ada yang melihat, nggih Kiai, aku sudah mlebu gunung ada Allah, aku di lautan ono Allah, neng kebonan mau nyembelih ayam iki Kiai, selalu ada yang mengikuti saya itu ternyata Gusti Allah. Wes Kiai, aku ora dadi mantu sampean ora paten, aku dadi jomblo ora apa-apa. Aku jomblo, aku jomblo, aku jomblo, oh, oh, aku jomblo, aku jomblo, aku jomblo. Wong jomblo kok seneng boten apa-apa Kiai. Walaupun aku gak dipek mantu Kiai ndak apa-apa. Aku ngene iki wis lillahi ta'ala. Perkara disangon dia tak tampa, ora ya ora apa. Wis kadung diomongne karo Pak Yanto. Engko Pak Yanto sing tanggung jawab. Lendeng dalem Kiai, saiki tak umumke sing dadi mantuku. Alah kula pun ngerti Kiai, gak usah diumumke. Paling dadi mantuku ya saya sampean sini muni iki ta. Ora usah diumumke. Ora, iki pengumuman bener iki, pengumuman yang sebenarnya. Setelah saya teliti, itu nanti yang jadi mantu. Paling-paling ini dah, saya jadi mantu sampean. Kula sudah ngerti. Kula ini kan gak iso nyembelih ayam, paling-paling sing dadi mantu niku tak mburi kula. Alah, kula pun ngerti. Ora sendeng rungokno dhisik. Yang jadi mantuku adalah yang bisa duweni ilmu tauhid, yang dimana-mana selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula lewat kesempatan ini setelah saya amati, ternyata sing di mana-mana eling karo Gusti Allah yaitu hanya sampean. Mula dina iki sing dadi mantuku ya kuwi sampean. Alhamdulillah. Sesuai dengan yang menjadi janjiku, sopo yang bisa menyembelih ayam tanpa ada yang melihat? Ternyata sing selalu melihat itu adalah Allah, dan yang dilihat itu adalah sampean, dan sampean kroso selalu diikuti oleh Allah. Mongko ilmu tauhid wis manjing marang sliramu selendeng. Oleh karena itu, dina iki juga panjenenganipun selenteng kagungan ilmu ingkang sampurna. Mula selenteng tak angkat dadi begawan santri suci. Rono kowe dadi begawan santri suci. Kowe tak dampingi kalian putriku sing ayu rupa kang jejuluk Putri Tawangsih iku ana ing mburimu. Mula kowe dadi mantuku gegaupan kelawan Putri Tawangsih.
pusi ta Kiai. Ora, lagu ning gurimu wis enek bojomu. Pundi Kiai? Iki ta. Lagu ayu. Assalamualaikum. Ya Allah. Kaya ngopo ayunimu kaya ngono jeroane. Wayahe. Lendeng dalem Kiai. Kowe mosok dadi begawan suci kok rupamu ala. Lah pripun Kiai enten Gusti Allah nggih ngeten iki dadekne kula. Ora. Dina iki kowe tak rubah, tak dedakno dadi wong sing ganteng rupa. Kan samar pamoring sukma. Slenteng rubah musik dadi begawan suci tur ganteng rupa. Loh, lah kok suaramu dipanggah kaya ngono? Padahal pawongane wis ganteng gagah. Kok suaramu kaya ngono lho? Slenteng. Dalem Kyai. Loh, wis suarane kudu rubah. Lah pripun suarane pun kados ngeten lho Kyai. Gak iso. Wis tak rubah. Pripun carane? Mangapa? Nggih Kyai. Mangap. Nggih Kyai. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong assalamualaikum. Oh kurang idune berarti. Assalamualaikum kurang apik mangapne. Wis ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurna kowe dadi santri suci. Bapak Ibu lan para pamirsa, alhamdulillah syukur panjenenganipun slenteng dadi santri suci ingkang sanggup berjuang memperjuangkan agama Islam, berjuang li'ila'i kalimatillah, wodo-odo nyebaraken agamaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kita semuanya masyarakat Sumberharjo menjadi insan-insan sing sempurna, kuat imane, amin. Kuat islami, amin. Kuat agamane, amin. Kuat megawene, amin. Kuat sedaya-dayanipun, amin ya robbal. Istighfar sareng astaghfirullah robbal. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal sareng semuanya ya Rasul salamun ya Rafi Fatayadi Radal Alamin Ya Uhairal Judi wal Karami Amin Ya Uhairal Judi wal Karami Para pamirsa ingkang minulya khusus masyarakat Sumber bahagia mulya sangka kang kuwasa muga-muga uripe kabeh ditata ya Rasulullah semuanya salamun ya Rafi
wong wayang kadang sareng salamun Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi amahu yazida hamdan syakirin hamdan liman syarafana bil mustafa ighfir lana ya Allah wa innaka khairul ghafirin unsurna ya Allah wa innaka khairun nasirin irhamna ya Allah wa innaka khairur rahimin rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.